kagunge panuwun ingkang tanpa pindhah ing wedal sapunika kula sampun kapasrahan. Dumateng kawula Nayaka Praja lan tam-tamaning negari ing Kraton Majapahit. Ingsun bakal ngacaran sumpahing Gajah Mada. Hanimbang hami ngetake uga hamutusake sineksenan sakabehing para kawula lan Nayaka Praja tam-tamaning negara ing Kraton Majapahit. Ari kalenggan iki Gajah Mada bakal nganakake sumpah. Mula sawaning Gajah Mada kairingan gending gula klapa. Rani Triwana Tunggadewi Jaya Wisnu Wardhani. Sineksen Paduka junjungan kawula Narendra Ratu ing Majapahit Sang Prabu Hayamuruk saha Rani Triwana Tunggadewi Jaya Wisnu Wardhani. Uga sineksen Bandera Kula Klapa saandhape kapula sinupeturang Wilwa Teka.
Sun. Kananda koing dami kinukos. Ing antawisipun sekol santel lan sami. Saderengipun paham tempo umasih Bali mancing wewengkon kedaton Mojopahit Tanjung Pura nyawiji dados tunggal ing Praja Mojopahit kanthi sinebat Nusantara. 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 Kanca. Manusa gemblong kepau. Kowe kuwi dukune. Kowe manusa wangka kaya betula bingung karo aku kabeh. Lho kumengsun diwenulake Sabang nganti Maroke. Kok bondo wani apa? Kok nggo kekuatan apa? Kowe iki tak ana gajah-gajah kuningan. Telalingmu dapat suket teki ae jabut. Kabeh noloke Sabang sama Roke, ngipi sadure melek. Cepak nguluhi nang taneh kelakone kowe, Aja ngandar-ngandar ngendukur tembungmu. Nias wong Sabang sama Roke. Dompet apa? Cukup. Awet. Yen to tarasake tembungmu ngabalake kowe. Pendirangan mripatmu, serawean tanganmu menserat-menserat itu. Aku ngerti, lan aku go bisa ngarani yen peperanganing prajurit Dharmaputra pancen ora sarujuk marang lekase Kakang Bekelmodo. Muni ucapan sumpah bakal numpulake Nusantara ing bumi pertiwi Mojopahit. Kowe iki peranganing prajurit Dharmaputra. Dharmaputra kuwi jenenge musuh rasa kang adiluhung. Dharmalot labuhan putra anak. Anakku dibekti marang wong tuwa tanpa bedane. Kawula kudu mesti marang gawe panarso. Nanging apa yen kowe cukup. Maruko. Nek prajurit Bayangkara percaya kan Sumpah Moto. Nanging aku babar pisan ora percaya Sumpah Moto. Sumpah kok sumpah bakal sapi. Sumpah bakal sapi kae. Sumpah sedina kaping 7. Dheweke orang mikir untung lan rugine. Lho, apa meneh kok modo? Lho, sumpah kok dibolan-balani nganti kaping 7. Kowe ngerti yo? Prabu Dandang Des Kertajaya, Prabu Jayakatwang, kae Ratu Gung Bidadara. Nanging ora kuwo nungko kae Sabang nganti Merauke lho. Bekelmodo kowe apa? Cukup. Ora ngira babar pisan. Atasing prajurit Dharmaputra kang kapitaya pinangka dadi gol Ageng Senopati ing Kraton Mojopahit. Ninggalke suku sekon Traksila. Satemah ngasorake marang diri pribadi. Kudune temawas nganti Kakang Bekelmodo ngucapke sumpah ing sak ngisore gapura pilantetan. Kabeh iki mau kanggo muktine para kawula ing Kraton Mojopahit. Kalebu akuan kowe kabeh.
Boston Trapsilo semangkan tembungmu kaya lanang-lanang ojo ngoceh kaya betet kerepetan wawan ini ayo ngodotan kok sapa ngokakon iwene opo kowe mung diukeset Gajah Mada bisa kowe sapa cukup Yes, dengan nakam mergobo sabang nganti merauke yen manunggal marang Keraton Majapahit bakal tansaya kencang-kencang yen kowe ora sarujuk yo prajurit Dharma Putra Angkara sing bakal melani kawan kakang ojo kowe cangkem luar cebol kepala ini ngarep nyadoki pada neng guli jaga-jaga iki kayu mulatosan lo aku rasa paling ditopake sejarah ini ono prajurit gagak lawo gak langgak keboban nggak ada sing ono ra ojo bae kowe ning mojo tapi ngriwe kloso ora badhok karo nyatek karo Gajah Mada ya aku ngerti wis arujuk ning kowe kasih Gajah Mada mergo kowe ra tobat mangan beda nek prajurit Dharma Putra sugih bono bae ora jagane palali ya nek kowe dolo ratimu ilo mojo metu jopo salah sawijining prajurit Bayangkara aja tumindak sak arepmu dhewe prajurit Bayangkara kang dadi tuwa-tuwanggane ora namung kakang yo gene kemari pancen karo awit keberangan jroning maklang awit pakantunipun prajurit Dharma Putra matur Sang Prabu Wayang ing wedal sakmenika ingsun paring purba lan wasesa dhumateng panjenengan perkawis prajurit Bayangkara. Oh, iya nggih. Maruta lawung lan kowe lan Kula kakang biyen kowe kacipta duk rikala Kakang Patih Pandita. Kowe wis ngucapake catur prasetya. Kuwi lambange Bayangkara. Aku minangka pangarsa. Ana kedadian apa? Yen pangarsa durung parintah, kowe aja nganti jumangkah. Kena kebrono atimu. Nanging rasamu kudu ditata. Lumantar sabdane Sang Prabu Hayam Wuruk uga sineksen prajurit Dharma Putra nek kena diri nek ora kena gumantung marang kowe Bayangkara. Bayangkara badhe mratasikan lan sakaweng para prajurit lan kawula ana ing negara Majapahit sumpahe kakang Mada nyawijikake
Sabang mati merah muga bisa kasbatan. Kaya ora Nusantara, Nusantara.